Bulan kalih, kula absen kalih. Kula teng mriki badhe maosa geguritan irah-irahanipun Kidung Jawi. Uripne biyen ngejurit ati tenan. Coba iki kedadian 20 taun kepungkur. Dakubur sakecekele ujar Kang Drak. Daku saka ocehe ilang nalika sumendhe ing setong buri. Sapa ngira yen kembang sari sasi wingi bakal kumiyut ing pelapukan mripat. Asem wae wiji ing ugeme bumi, kepengin wae ing peturane lintang. Ujarmu indah laras ilok tetabuhan leremisi werna ing luang putih asu. Unyere pandong saketepro kekembangan. Apa banjur kinetep lan kaaras uga ambruk ing pakon. Nyuntak kapan kaya ambrole tanggul samudra. Nalika angin balik dalan kuanti rembulan padhang tengah latar. Murih tresna ora simpangan dalan. Duh bumiku. Ati lara rebung suwung bumbung. Ing kene piye anggonku ngoyak ibere konang wanci dalu. Titip impen mung saderma nyempal lara. Uga kanggo nutup catu wingi sing kadung bodres piris lugite tresna. Wengi tintrim tanpa lintang apa meneh rembulan. Nanging piye aku mung isin sepahan tebu gobang. Uga wot gapuk turahan rayap. Kidung sepi bumi sanyari. Endi papan pangumbara jati. Pucuke rantu apa ing pangemaoni, apa nunut ing pucuk suwine padha. Ah, kidung sepi bumi Jawi saya ganggu. Cukup semanten kula maosake geguritan. Wassalamualaikum.